Aduh. Kesel lah aku guyu kowe. Wis ndak kualat aku mboten nggih, Mbah. Aku main neruske sing ngrebab kok. Aku nomone untune bar ditambal tubles. Loh. Wes kayak bubar. Wes. Nah, wis ngene iki. Ya iki arep ngopo iki? Madang wae. Madang? Bakso? Bakso apa soto? Bakso apa soto? Sate? Do golek dhewe-dhewe. Pegang iki arep terus apa ora? Wah ya manut aku kowe. Ha isih ana apa jenengane? Request apa ora? Iya nek request wis habis, entek. Lah ya wis nek wis entek ya wis ayo gae. Ngomah ketekan sapa jenenge? Sapa kae? Oh, sinuwun Prabu Kresna. Oh, ayo. Wis ditemoni bapak apa urung? Wis. Gak meng disuguhi wedang uwuh engko. Ora apa-apa, ratu kaya ngono kae ya perlu nek kon ngombe wedang uwuh. Kowe iki jamu. Ya wis ayo gek rono. Oh, nganggo playon wae gek diplayoni. Ayo. Gek melu apa jenengane? Ayo kuwi mau pokoke. Alon toto lenggah ira
risang marto tameng dasih misuda andana raras Blagagag ugag satulita sinuwun niki kok sinuwun Ndarawati janur gunung rawuh teng sudung kula. Iya Kakang. Sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung. Kabar sing tak tampa kadangku Pandhawa kalenggan iki padha munggah ning Kahyangan Suralaya. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki Kakang. Inggih, leres niku. Leres pancen sakniki ndara kula para Pandhawa sami minggah ing Kahyangan margi niki sami gadah gegayuhan. Gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake kengrawani inggih swarga. Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Niku sinuwun. Ya Kakang. Nanging gumunku sing wis Pandhawa iku mesti ora nate tilar tetarosan kelan Kresna. Lah kok iki ora? Lah mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak. Mboten kepengin sumendhe dateng sinten-sinten nanging Paragi menawi Sinuwun Ndarawati nggih paring pambiyantu dhateng para Pandhawa sampun ngantos negakaken. Iya Kakang. Mesti wae aku ora bakal negake. Banjur prayogane kepiye iki Kakang Semar? Piat langening ngalanggiwan aglar pandamuncar tinon ler kekunang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnaming gakono dasare mangsa katiga nuwun sewu sinuwun mboten kok ateges kula ajeng nundung pun sakniki jangan dika mang tindak utawi sawetawis medal medal rin saking Karang Kadempel mriki krana inggih kanthi sarana niki njenengan dika saged pinanggih lan bantu dhateng para Pandhawa. Ngono Kakang. Ngestoke dawuh Kakang Semar yen ngono Kresna njaluk pamit sawetara nilar Karang Kadempel. Nggih. Pun mang tindak mrika dene kula lan anak-anak kula ten mriki mawon. Mangke mindak namung ngribeti.
Duh pukulun rawa paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten Cinala Paduka ya ngadi pukulun Narayana ulun tampa ndadekke bombong tias ulun lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi pukulun dene kepareng Arcapada merepeki dhateng kula Nggih Kresna pancen ulun merepeki marang jeneng kita ya merga kayangan lagi ana dawuh saka pangamuk ing buta gedhe dewa-dewa ing kayangan mboya ana ingkang bisa ngendhake banjur ulun mudhun ing Marcapada iki Kresna jeneng kita munggah ing kayangan padhang nala lakon iki ya nggih oh nggih yen mekaten kula aturi suminggah pukul Mbok menawa sarana iki aku bisa ketemu kelawan Nyai Puntos kadang lan aku ya wis tanggep marang lelakon iki. Mula nek iso pukulun Bang Jagadgiri Nata iki mengko tak tulungi. Nanging yen ora iso ya mbuh iki mengko kepiye dadine. Ya ngiras pantes karo golek kringet tak nusul kadang-kadangku Nyai Punta Werkudara Arjuna kembar. Aja sumelang pun Kakang nedya sumusul ing kayangan nanging gandeng ing kayangan iki ana buta gedhe. Aku ya tak ngembari dadi buta karo tak walike ning Menyura. Yai Punta, Yai Punta, Yai Punta. Wah. Waduh, iki kok ana buta gedene kaya aku. Ning bedane kono tangane ora pothil. Ngono aku wah. Kowe sapa wae dadak takon barang. Pangling para aku. Gendaku ki bolos rewu ngene kok. Nek ngono kowe sing dadi srayane dewa. Ya aku srayane dewa sing bakal ngendhake marang murkamu. Wah, padha le gedhe. Ayo. Saiki milih gulung-gulungan, cokot-cokotan. Apa arep blek-blekan? Ayo, gek wangsulana, gek ayo gulung bareng. Wah, ladal ayo golek keringet gulung bareng. Kose. Ayo. Waduh. Oh, wawas. Oh. Oh, woi. Oh. Oh. Wah. Lo. Wah. As. Wah. Wah.
ngamuk. Waduh. Wah. Kok seren ki kepiye boros rewu? Wah, kesel aku. Suwe-suwe ki yo kesel sih. Mongko aku jane nang kene iki ora arep dadi jakone dewa nanging malah arep ngewangi karo kowe, ngewangi aku kepiye. Wis to ayo to. Ora usah tekon ngewangi kepiye. Bareng-bareng ngamuk ning kayangan. Ayo kayangan dikulung bareng di Bathara Guru. Kakang Narada kados pundi? Pripun nyuwun tulung kaki Kresna dadi buta bala srewu nanging malah sami ngamuk bareng. Wah, rasakno saiki niki undu-unduane. Pun, saniki ngaten nyuwun tulung Kakang Semar mawon, Dik Guru. Kakang Semar, kula nyuwun ngapunten yen kayangan malah kados ngaten kawontenanipun. Iya iki undu-unduanmu. Momonganku pendha iki ora luput ning tok luputke. Mung merga kowe nuruti karo nepsumu. Aduh Kakang, kula nyuwun dipun tulungi. Lah, ora wurung terus nangis-nangis njaluk tulung karo aku. Kula kedah kados pundi? Mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra di muka. Apa terus nek Pandhawa nyemplung ning kawah Candra di muka iki terus mati ngono? Terus iso dipesthekke nek Dakabang ngono, Kula nyuwun tulung Kakang Semar. Guru, iki undrane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Werkudara lan minangkani penjangkane, kowe mesti slamet. Wis saiki kowe nututana, nututi nyemplung ning kawah Candra di muka guru ngestakaken dawuh Kang Semar.
Sewu panas dadi siji. Sewu loro ingkang sinandhang datan nikmat mupangat labet ing kono papane pasiksan kang datan den pangapura nenggeduk rumuhun Alendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim kaya datanana siang lan dalu anane mung pasiksan lan pasambat kabrongot panase geni humani sakecap gewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa awaning kono pun ndodho marang kalepatanipun ingkang nalika semana parikedah anuruti krenteking ingkang garwa anem ya Dewi Madrim bilalu lila legawa prapteng lampus sinendal mayang kacemplungake neraka yumani wauta kocap labet santosaning tekad genira angu gemi dhateng jejere satemah yumani saya adem dangu-dangu karo asrep ingkang mumpal mubaling geni ingkang manghalat-halat sakala saya nebih temasirna bareng praptane Pandhawa papat oleh karo kandhane wong akeh. Wah, jlamprong. Jarine neng kene iki panase bitung panas madyapada. Parandene bareng tak cemplungi ora ana penandang kang sinandang. Anane mung nikmat mupangat. Wah, permadilan kowe kembar. Coba sawangen ana cahya sumorot. Bareng tak wis padake iki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, kisana. Mara kake kowe ngaku kena ngopo kowe dadurung kene. Mangkoto dhisik panjenengan kuwi sapa Raden? Aku Werkudara Bratasena. Dene iki adhiku Arjuna lan kembar Nekula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Oh, anakku. Anakku Nger Bratasena. Permadilan sira pinten tangsen. Ana endi kakangmu Puntadewa, Nger anak-anakku? Anakku Nger kembar. Pinten tangsen welen airake saka gua karepanipun ibu ora kowe ora tinenggan karo ibu kula. Aku Sudarmamu lan ibumu Madrim wong bagus. Nger Kenapa Pandhu lan Babu Madrim apa ana ning kene? Wah, dosa luputmu ki apa? Rama, kula mboten badhe
wangsuling Madyapada. Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama. Nggih, Bu. Kula nggih nderek wonten mriki. Kula nggih nderek wonten mriki, Bu. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa upami dene kula sampun sinugra pinaringan margi pinanggih kalian anak-anak kula. Kene ger lungguh sing kepanak kene ger. Syukur kunjuk paduka Gusti. Wonten trontong-trontong pepajar dene kula sampun pinanggih kalian anak-anak kula. Madrim, aku mangayu bagya banget ya iki wae nggonku. Gegala anakku tak jejakung saka alam baka. Anak anungane ndita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Werkudara. Wah, aku aja kok takoni werna-werna. Aku rasa tok takoni sing werna-werna. Sing penting aku wis jenak, wis kepenak mapan ing kene. Madyapada kuwi nggone penandang, nanging jebul malah luwih kepenak mapan ning Yomani Loka. Wah, nyatane kahanane jebul malah adem ayem lan tansah cecaketan marang sing ukir jiwa ragaku. Wah, mula Pandhu bapakku arep aku tetep arep nderek ana kene wae. Ya nggih. Nanging kabeh mau kudu angon wanci. Wayaning mangsa kala ngerti ya nggih. Anane pun bapa mapan ana kene ora krasa panas nanging malah krasa adem lan nikmat. Mbok menawa merga saka dayane anak-anakku kang padha gendur tapane utawa lelabuhane nggih. Mengkono mau ingkang ngrasake wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak Sena. Lah si Puntadewa ana ngendi? Wah, nane aku kabeh ana ning kene iki sebab saka niate Werkudara. Merga jaman Pandhu bapakku sinendal mayang dening Bathara Yamadipati mbiyen. Aku ngerti ento Pandhu bapakku bakal dicemplung ana ing pasiksan. Wiwit kuwi aku wis ora tau bisa turu. Wah, rino wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Mboten Adi Guru. Dikira kobong dadi aku jebul nang kene malah pating glenik jagongan. Ah, pripun iki Adi Guru? Ditahulun Pandhu lan kita Madrim. Pun gek ngendika kalih disawang. Werkudara Janaka kembar iki lho isih do meger-meger mboten kobong dening kawah. Ger Pandhu, sejatine dumadining perkara iki ya sebab saka luput ulun, Ger. Kiraku anak-anakmu nyemplung ing neraka Yomani bakal dadi ndut blegedapa, nanging jebul malah ora njalari tinemu ing pati. Mula ulun nglenggana marang kaluputan ulun, Ger Pandhu. Ulun minta aksama ya, Ger. Adi Guru. Kok malah ngendika kalih Pandhu niku pripun?
Niki urusane kali si Werkudara nika mulane ngendika niku ya karo mirsane Werkudara. Lah isin. Pun to. Niki an si Adi Guru mboten nyuwun pangapura kalih Werkudara. Kayangan malah saya remuk mboten gek ndang rampung lakone. Iya Kakang inggih. Werkudara. Bima Bratasena Bima Werkudara Kakang Mas dipun timbali. Wah, ambeku lagi saryawan kau ora ana gunane aku guneman karo Kage Guru. Wah, wis ora ana gunane meneh. Ger Werkudara ulun ndada marang kaluputan. Sepira kaluputan ulun marang jeneng kita ulun minta aksama. Yo. Wis. Sing wis ya wis. Sing ora baleni meneh. Ya ulun trima nanging Werkudara iki ana buta loro ngamuk gawe rusak ing kayangan. Ulun tulungono. Ya aku gelem nulungi. Nanging ana syarate. Seranane apa lan kita nyuwun apa, Nger? Bapa Pandulan Babu Madrim entasna saka Yomani. Iya ya, Nger. Ya ulun udaneni. Wong atua kita bakal ulun taske saka panasing Yomani Loka. Wah, aku wegah nek mung dintaske tok. Nanging aku nyuwun Bapa Pandulan Madrim dipapanke diunggahke ana swarga Tundasanga. Papanke ana swarga ingkang langgeng. Yo. Lamun mengkono ulun pinangkani Nger Pandulan kita Madrim. Munggah ana ing Lokabaka wis purna dharma kita nggone jeneng kita ngunduh wae ing panggawe. Mula ulun unggahke ana ing swarga Tundasanga ya swarga langgeng. Aduh, matur sembah nuwun pukulun. Oh, Jat. Ana satriya gagah gedhe dhuwur. Wani methuke karo aku sapa? Wah, tak takon ki ngopo? Wah, ana buta kok ambune wangi. Kowe nganggo minyak wangi marang apa? Wah, la iki. Werkudara nganti tak rewangi dadi buta aku mung sumedya nungka marang si Adi. Wah, punta aji kakangku. Pangestu aku wis oleh gawe iso ketemu karo Bapa Pandulan Babu Madrim. Wah, malah wis kelakon nyuwargake. Bapa Pandulan Babu Madrim wis munggah swarga. Duh, adikku Di.
Ana satriya bagus wani methuke karo Balasrewa apa kowe ora wedi? Oh, dadi aku kon wedi karo kowe to. Oh. Aku wedi lho iki. Wah, aku wedi tenan lho iki buta Koko Prabu. Waduh. Oh adikku adikku. Syukur ae syukur dene wis ketekan panjangkane para Pandhawa. Wis kasembadan nyuwargake Paman Prabu Pandu lan Ibu Madrim inggih Koko Prabu. Durga merga saka pakarti munggonmu gawe pengaruh marang ulun temah ulun nandang wirang sesuk meneh aja sok mengaruhi kelawan ulun inggih nyuwun pangapunten pukulun ayo kita bali ana ing dandang mangure inggih nyuwun pangapunten pukulun kula wangsul. Wah, ayo Pandhawa wis bali ayo sisan Pandhawane kene tak sesepe getih. Yo tungkak tampanono. Waduh. Waduh. Aduh, mati aku. Wah. Oh, mati. Oh. Waduh. Waduh. Saya suwe saya akeh sifat barat mbuh tibamu.
den iki lakone pun rampung pun bubar ya. Muga-muga mugi-mugi menapa ingkang sampun dilakokke niki mugi-mugi apa jenenge iki lakon Pandhu Swarga utawi dalam rangka umbul donga niki saged mugi-mugi nggih pun alhamdulillah ngaten mawon. Aku bingung le omong nek wis ngene iki. Wis buntu kabeh. Nggih Ndara niki sampun bubar sampun rampung. Wah, kok kasih men. Lah niki ijine namung dugi jam 1 ning pun boten napa-napa. Won rahayu nggih Ndara mugi-mugi sedaya apa jenenge sami slamet sami wah pokoke sukses slamet rahayu Ndara ya.